Waktu kali ana wong muni, salat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Salat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu yaiku nak salatem ning jero Masjid Haram. Kowe tek wedi mati iku lha apa? Misale wedi mati ya tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak Kang, sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener ya, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem yo abal-abal, musuhe yo rontok abal-abal kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Ora oleh tukaran saiki yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe PD piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nek apik ya diapiki. Nek kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kalau terangno. Jadi nak ono wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah. Nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngene iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, mbek kula kiai ini lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah welasi ya. Jadi orang-orang malah aku salahno pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur jebule gak nyaur aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalahno aku. Lah didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih kowe iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye duwe iku kabeh wae pangeran. Sing digawa Mustafa wae pangeran sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah iku mlebu ayat wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa anta saddaku khairul lakum. Jom nak kowe dhuwitmu akeh sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ebrokno mbok sedekahno luwih apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergency kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nek aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nek ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Orang kan mosok ngono. Iku aja mosok sak Indonesia sawangane mosok melarat nganti ngono. Nah, kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Sekolah bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono tenggene dawuh kitab hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat iku apike wae elek apa meneh elek iki kula bolak-balik kula tak eling terus dawuh Bapak. Ha ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjide dikangkangi. Iku mbok istiqomah mbok mahjubna wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imame tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imame ra gelem pensiun alasane istiqomah. Ada teng daerah kula nganti ana guyonan ana wong tuwek khutbah tiyang takwa watuk terus Allah mlebu swarga sing ngrungokno ati bingung maksudnya tiyang takwa Allah koma mlebu swarga pas muni tiyang takwa watuk terus muni Allah mlebu swarga terus dari mamal ya baleren mbak dadi khutbah akhirnya kalimatnya kacau
Maksudnya tiang takwa Allah mlebu swarga, tiang takwa watuk gigil. Terus no. Kacau. Nah ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah, tapi mbok arani elek wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir tuh seperti itu. Kowe ngritik wong tuwa iku ya salah, ya ono benere, ya bener ya ono salah ya. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih, madhabuna shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang beristihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi yang mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah, pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru ayatnya. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi. Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus, dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini iskariman aumut syahidan. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu, terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh ruhin karena ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah ini demi hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kue PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kue dipateni toko mata ini. Pertanyaannya pangeran demi pitik wae kok paten binaten. Nah semuanya itu ikhtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya, sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ikhtimal. Makanya kata ulama sanggepnya bodoh bener itu sahabat masalah istihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sedekah. Misalnya gini, saya sering ditanya orang, Gus zakat itu apa dikene panitia masjid tadi dilakoni dhewe. Nah, kowe takok drengki apa takok api-apian namanya. Nah, kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apa ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak Gus objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponakan saya atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponakan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas dahulukan dil kurba, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi 1 kampung itu nanti ponakan saya untuk 20.000. Itu ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman 1 jutaan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini corong Jawa kemoto, pemberiannya
kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sementing sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini. Ini dengerin yang ada di Mu'in di Anaf. Zakat itu asnafnya akan 8. Pinten? 8 ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fuqara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya itu tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus ngerame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedoke ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoke sebagian iku ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Madinah sampai Yaman jaraknya sampai bayang zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk zakat tuh ono pantese. Tapi kalau ambil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, tengok-tengok mbek rokokan terus ono sing nyugoi kopi. Terus ya sita itu sidik-sidik ngono iku terus. Lah iya misalnya terus ana kiai Mustofa Dar, iku ya amil Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ana bener ya nyatane amil tenan. Terus sekolah di pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat. Oke. Nah terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo wong kere ning desa iku 400. Enggak tak latih kowe ben pinter, senenganmu ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400, berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Mandoro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo. Nak sing melarat 800 seprapat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seprapat. Iku apa kanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye padha-padha fikir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemotong regani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, kala bala tukrimun al yatim. Nak ngekeki iku ana mulyanane. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Paham tenan to ora? Lah ngene iku jenenge istihad. Istihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yu nasawabun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi mungkin salah, tapi kayak salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku cukup istihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ana sing bantah, ora ana hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sidik-sidik kan nyempriti hadis. Nah. Ya ana bener. Terus ana wong neh sing dipendapat, aja geman untuk wong sugih. Biasane wong untuk wong sugih iku diburohno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburohno. Ya ana bener ya, rata-rata wong kiri diburohno wong sugih. Ya kadang ya ana salah, atuk diburohno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misale, ya ana miripe. Lah itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata' wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya ndak kunut.
Padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karwan wis kapundhut ditanya, "Lima adalah taknutu ya Syafi'i ya Abu Abdillah Julani, ikroman lihadal madzhab." Aku ngerkani madzhab iki. Terus tak tonton meneh. Iki kowe nek ora paham buangeten. Kowe salat zuhur dengan sadar 1 rakaat rukuk 2 itu sah apa enggak? Loh, rukuk 2 kali kan. Di rakaat ula kowe rukuk 2 kali sah ndak? Menambahkan 1 rukun rukuk. Ndak sah. Sholat itu batal dengan menambahi 1 rukun. Jadi kena rukuk 2 kali, sholat duhur loh. Sah enggak? Enggak sah. Nambahi sujud 3 kali. Enggak sah. Karena termasuk sholat itu batal dengan menambahkan 1 rukun. Yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? 4. Wis yakin? Wes tak takoki Mas jawab wis keliru lah kowe cah murid ta masih brengosen kan murid gitu. Takbir 4 rakaat itu rukun apa sunat? Rukun ning bab salat jenazah takbir 4 rakaat itu. Sehingga dijelaskan salat jenazah itu rukunnya 4, yaitu takbir 4 kali yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa engkek jek donga meneh. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takono sing tahu-tahu haji ayo bertakbir keempat sing tahu umroh. Nah ning Mekah langsung salam to apa bebo donga? Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia donga. Jadi dongane ping pindho ning. Sudah sampean yakin kalau 4 tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali, batal enggak dalam sholat jenazah? Loh enggak jawab saya. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu zikri. Iso wae dekne nambah Akbar niat rukun tapi mujarradu zikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Jadi jenis pendapat ini ya mirip bener mirip salah. Lah wong awam-awam koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku perelek meneh. Elek wong ya kowe iku anggere menyangkut dhuwit ngono kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Iku elek meneh kan neraka. Ngomongan niku mari neraka. Lah seperti itu terus tak bedhek meneh misale. Gak jawab ae. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat maghrib lah atau sholat isya atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Tidak jawab saja. Pertama. Terus Mustafa jenggot tapi jenggot itu sunat tuh. Muni jenggot mau ngenyak mau ngelem raro aku. Ya Mustafa kan sering jadi imam ya. Nah Mustafa wis salam. Mas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa wabarakatuh? Kowe biasa apa? Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rondok banget. Maka sholatnya makmum batal karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Ini cerita saja, pendapat itu masuk akal tidak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Ke makmum sopo? Makmum Mustafa. Lah saya kira ora sholat kok bawa makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak sholat? Aneh enggak? Kowe ora ro anake mergo kira iso ngaji. Lah ya kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kira iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngoso aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nailing tapi ya. Setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu menta'allukan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Imam mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutammimati sholat, termasuk penyempurna
sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna iku ya ora batal. Lah ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ora mutu mau ngono kok dibakas ora dadi dhuwit. Lah iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok sarang gitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Semono jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Enggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah enggak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah yang seperti ini kok pede mbahmu mempodo kaya iya kaya ora. Ini mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu wong ora mesti bener ora mesti salah kok pede. Kaya perang zaman akhir. Kowe kok pede ku piye? Misalnya kowe gubeting partai tertentu zaman akhir kok iso gedeng ku piye? Kok penggane anak-anak dangdutan. Dan masamu sing delok partai iku tok. Iya toh, misalnya partai tertentu pengajian terus, wah apik partai iki senengane anak pengajian. Partai sing mbok musuhi iki nek pas pengajian yo teko. Wong-wong sing nekani pengajian pas ndutan yo teko. Wong Majmuk Indonesia iku. Paham? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur itu. Syakik Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung, itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini ada beberapa burung yang menangkap belalang kemudian dikasihkan sama burung yang cacat tadi. Singkat cerita yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syakik Al-Balkhi terus punya kesimpulan gak ada gunanya aku jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Setelah rezeki yono wae. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kena roh bangetan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur ya guru, saya memutuskan jadi orang sufi, nggak ada gunanya saya nyari uang banyak, ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar, mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Sampai gurunya diguyu-guyu. Piye kue iktibar mbek manuk sing dikai mangan, wes jempor lah iso mangan, nggih ya guru. Digoblok-goblok bocah kok goblok. 5 dala tak tabiru anta bilmut'im. Maksudnya kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok orang idolakno sing memberi makan? Ngaji le cong al-yadul ulya khairum minal hadis sufla. Iktibar kok ambek sing dikai. Susah apa sih iktibar mbek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat sing ngekei iku. Bersosial tinggi. Aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikai. Jadilah makhluk-makhluk pasen. Paham ya? Tapi cari bro, lah apa kowe kok itibar mbek sing dikai mangan. Lah padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei mangan. Wong Nabi dawuh al yadul ulya khairun minal yadis sufla, sing ngekei luwih mulya timbang sing. Semenjak itu tobat, anta ustadzi haqqan, jenengan jan guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar yo salah alamat. Kayak mau, kayak makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane wis ora imam. Tapi wong dekne urung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dinteni wong piye-piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo diri, apalagi ngambil sikap nopo ekstrim. Beda zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasing rawani mati disebut munafik.
Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalek iku ya ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium teh akeh nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato maaf ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu Hasanadin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin enggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Enggak jawab ya? Enggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing nggawa syiar Islam yo mubalek. Sing nggawa ramene dunya yo mubalek. Piye Islam butuh syiar. Butuh rame-rame mana nih syiar. Ya sudah kita terima, tapi aja mbok cocoki, nek mbok cocoki, lha ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC macam-macam. Lah nek dakwah ngenteni ngono ora efektif. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah enggak? Enggak kan? Tapi kayak gedeng balik itu wong sing nggawa syiar Islam. Dukung ngeblek. Ya terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Nek sing payu ben payu kok agak payu dhewe. Ya sing biasa wae ora usah disikapi karena ndak jelas. Lah saya mohon sekali zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. Ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilul shawab. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar tapi mungkin salah, tapi pendapat kamu salah tapi yang mungkin benar. Itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Jadi eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang enggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhe mesti batil atau mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat 3 terus kowe perang. Merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Nek cara gosipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye mboten. Intinya pokoknya kula suwun sanget nggih ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham gini wapas nak gue salah paham. Wala jiduna lan ora metuki sapa wong akeh lahum maring wong akeh min dunia sangilane Allah khirine Allah walian ing penolong. Yan fa'u kang manfaati sapa walihum ing wong akeh wala nasiron lan ora sing nulungi. Yat fa'u kang nolak sapa nasir adurra ing bahaya anhum saking wong akeh. Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing wong sing ngendon-ngendoni kabeh ilmu sabbitina tegese sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewete iku ya bener. Yang duit 20.000 dienggo rokok mbek ngopi. Ora nggo tuku beras. Lha nek gak ono sing cerewet ya kacau secara ekonomi kacau. Tapi wong wis maret ora oleh di hiburan rokok ngopi ngono stres ya malah repot. Ya dadi sebagai kita iki sukut ngono ana khilaf ngono niku kita. Kalau sering dilapuri wong kula kiai, Gus, niku lho kandhani wong dhuwit 20.000 ora nggo tuku beras malah nggo tuku rokok. Nah jare sing lanang jape nak. Lah ya Gus kula niku santri zina rawani dangdutan rawani hiburan rokok kok jenengan haramno. Nak kula stres malah repot. Iku kan yo koyo bener koyo salah. Ya aku akhirnya sing wedok tak omongi mulane nduk urip sing keramat dadi gak gantung wong lanang yo ngono. Lan donya-donyane bapakmu go mulai dadi duwe dhuwit ya aja gantungno wong lanang. Sing lanang ya tak omongi. Ki dadi wong lanang nek diwaneni sing wedok iku aja bantah. Mungkin iku salah kok bantah. Ora Gus, atok kula siap menang syaratnya tetep oleh rokok mbek ngopi padha matane. Ya alasane ngono. Wong sugih iku hiburane sakit, duwe toko, duwe mobil, duwe apa. Hiburan rokok mbek ngopi kok ora oleh. Bar saiki. Lah kula cek eling betulan itu kenangan elek tenan. Muiu fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kula ditamoni ki loro wis mati tuwek. Iku ngono, Gus pokoke kula tangkel jenengan, jenengan jawab terus kula samina wa atona. Kula niku kiai, hiburan kula rokok pojok langgar nak dalu. Iku dhe grup rokok pojok langgar, engko nek wis tekike pentek diusep-usepno tembok, pokoke ngono iku lara rapi ora nganggo asbak wis hiburane.
Ya alasannya ngono. Kula niku kiai Gus. Demenan yo ora pantes ndelok biskop ora pantes. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musala. Lha nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan jek ngaramno. Dadi takok tapi iya ketakok tapi giring. Aku ya wis kanggo kowe gak haram. Wah, anggere wong diceritani umuk iku salah, cara Gus Pak gak haram. Mau terus nyalano MUI, padahal kula nggih setuju mek pendapate MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI ya muni haram. Pantese wong iku ya muni halal. Lah kan padha ora roh cara Allah piye kan padha ora roh. Mau menduga. Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu udah. Ya, Bu. Waktu kalian ngomong ini, sholat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ono sing ora madhep Ka'bah kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jare alasane GPS salah cara ya males iki. Rom falak karo aku. Kau ngaji lagi pirang tahun gigerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah itu wajib ainul Ka'bah, nak kue dekat Ka'bah itu ning jero masjid haram. Nak di luar itu cukup masjid, di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawalli wajhaka syatrul masjidil haram, ora satrul Ka'bah. Kok Allah wis pirsa umpama satrul Ka'bah, Ka'bah luasnya 16 meter berarti masjid luasnya wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Kip Sofi lho mbok bener lah, asal luasnya 20 meter tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak. Nah luar iku kali sekian negara, waduh Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkar jauh. Ya tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben iku ijtihad ya oleh kula ya setuju ben di kegiatan. Wong pancen tugase ngono. Lah kula sebagai ulama tugase ya gawe gampang. Ngadu ngulon ya sah kok repot to. Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Salat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo sehingga salat nglengaklah sah asal dadane tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wajhun, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur rai. Iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener rai ana mungkin bener piye-piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah iku madhep sangka kata wajhun. Misalnya kok ngene iki aku adep-adepan mbek Mustofa, terus kula melengos. Wong darani jek madhep ta ora? Ya jawab yo ora lek kang melengos kok. Kata Gus Bak gak seneng mbek Mustofa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep ta ora? Lho boten wis darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustofa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira Gus Bak itu benci sama Mustofa. Buktinya pas ketemu itu melengos, ndak menghadap. Corong Jawa gak madhep. Ya dan itu kalimat itu sah ndak? Andai kan ada yang komentar gitu sah ndak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yus ngerti nek aku melengos ngene, ditakoki. Gus Bak ning ndi? Ngarepe Mustofa. Cek melengos yo ora. Berarti anggere wong madhep ngulon mbek dadane yo ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono cara. Bener gak kalimat itu? Lah yang seperti ini bener-bener khilaf, kayak iya, kayak tidak. Ya sing keliru wong sing ngomong ngono kok dibakas. Terus untuk apa? Lah iku wis markai ini. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo sehingga kita tidak pernah membatalkan salate wong sing plengaan asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya?
Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu kira-kira seperti itu. Lah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar, kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik iku dalam perang-perang sing mesti bener musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda lah, dijajah Belanda Jepang itu kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis londo penjajah kafir bisa, Jepang wis penjajah kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi kita ya bingung ya. Kita istighosah Arab Saudi ya istighosah. Kene salat hajat ben menang, kono salat hajat ben menang. Lah aku misalnya dadi ulama tak kok ya bingung. Gus bela sapa? Mbok ora roh. Untung sing nyerang londo mek Jepang. Umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Imam Masjid Istiqlal Arab Saudi dipimpin Sudas. Bingung gak kowe? Wono puape perang yo walil kowe yo ya kono salat hajat kene salat hajat. Bingung gak kowe misale? Nek bingung yo ngawur kowe. Mesti bingung kok ora bingung. Ya pantes kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Jadi kalau suwun malih jadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener ya. Tapi nek ora tegas ya kowe sikape ora perlu jelas. Kok malah di komentari kiai itu sikapnya enggak jelas. Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. Al halal iku bayinun, halal ya jelas wal haramu. Tapi ana kata-kata wa bainahuma umurun mustabiyah. Tapi ana sing kaya iya kaya ora. Lah nek kaya iya kaya ora ya hukume ora jelas. Kula nyontono bolak-balik kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok doi mbok sing mareki wong fasik terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki akhire dipareki wong fasik. Tapi nek fatwa kiai wajib mareki, engko nek kecelakaan ya repot. Tapi nek ora mareki terus dipareki wong fasik dadi suasana fasik engko desa ya repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Cara aku ditakoki piye Gus hukume rugen mareki rondo pojok desa? Mesti jawabku ya apik nek rugen tetep apik. Ya elek nek dene dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang enggak perlu jelas. Misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampak enggak jadi suasana fasik. Rusak nek diurusi rugen kan. Ayo ngaji Aqidatul Awam yo kok ngarep, nek sing ayu kon kok ngarep. Paling kan ngono-ngono tok. Kan zina mesti rawani tetep wong kiai kok. Umpama kubel to ya terus tak wayo gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang enggak ada solusinya yang seperti ini tuh mustabiat. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, ya rawan maksiat. Tentu kita ini ya potensi ngajak apik, ya potensi ngajak elek. Maka hukumnya juga enggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin ape rono ngajak mahrome, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrome lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Dakwah kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Com, nek ana rondo, kowe nak ndakwahi aja geman wong lanang mlebu wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya kowe seneng ngajak kanca ta dhewean. Misale santri mau ngayu. Dhewean lha ya iki kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu layak keluarna rajulun bim raatin. Orang itu enggak boleh persepen. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya mirip ora. Nah sekarang orang itu serangane takok. Hukum kudu tegas, hukum kok gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram, tapi ini masalah wa bainahuma umurun mustabiyat. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip haram. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia? Hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Koyo dadi bupati iku wajib. Ben iso ngatur perda sing untungno Islam. Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, koyo haram. Mergo awal-awal nglakoni, awal sarana duwe sarana haram. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoke anggere dadi bupati mesti elek. Goblok ya berarti iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro.
Nak cak koyo kudu koyo aku. Hukume piye, Gus? Hukume ora piye-piye, delok perkembangan ngono. Dadak koyo hukume piye? Hukume ora piye-piye delok. Hukum kok delok perkembangan. Ono nek fikih, ya ono iki tak mulai. Jadi salah koyo. Ono ya ono iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Perkembangan. Ya karena masalah ini enggak bisa dijawab, kan yang bisa jawab waktu. Paham nggih? Eling-eling ojo geman ben nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan wa bainahuma umurun mustabihat. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok pantes-pantese bodho kan. Ajane kula iku ya teko ngaji ning kene ya dolim tamu kula tesih kathah. Tapi kula ora mulang sampean ya dolim. Wong mulang kok ora mulang. Jadi separuh dolim, separuh saleh niki mun separuh nangis. Kula nek ditamu wong Sulawesi nganti saiki ora mulai. Takon mulai dari ngenteni kula ke Jogja wis maten repot. Kula sering ditamu kotok maksudnya iku fanatik kula iku. Dong kula niki ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak anteni guys, wah repot. Jadi kiai zaman akhir supaya kayak dawuh hikam zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh. Elek wis gak ada pilihan sudah. Tapi ini sampai sudah luar biasa kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ketika Kanjeng Nabi itu wong nyekeli agama ning zaman akhir iku kal qabid alal jamro kaya wong nyekel wowo. Ngelola wowo iku angel bara itu. Mbok tinggal mati mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok wae nyakang digodhog banyu ra mateng. Dianggap adem dicekel. Wae angel. Wa innahu kal qabid alal jamrah. Tapi dawuh Nabi wa innalahu misla ajri khamsina minas sahabat. Yang bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena repot. Kowe misalnya nggih madrasah diniyah semangat, wong ku melayu. Bocah semangat urun tertib cah saiki melayu. Nggih madrasah diniyah ada semangat bubar murid. Nah ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ora apa-apa, ora nggawa kitab yo ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok bubar. Iku koyo nyekel wawa. Wawa iku mbok tenani ya ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api, mbok barno mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati, dikelola ya ora berkembang ngene tok. Apa ke ngaji aku terus do dadi wali ketok ya do. Perkembangannya ya gini-gini. Jajah. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu saja. Bocah sekolah ra niat, sering enggak hadir. Jajal sekolahan umum. Hadir. Tutup gerbangnya gelem. Ape kuwarek do melayu, cumpet. Sekolah madrasah. Wis karek malah balik kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Ya ta ora? Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasib agama zaman akhir. Ya wis ditampa wae. Mulane geron madrasah mengkas-mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah ngono ae. Kok repot ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo. Ngono umum nak sekolah karek iku wedi. Diadepno BP iku yo wedi. Madrasah gak ngerti nak karek kan tulisan ra sekolah. Ada gurune tegas terus ra sekolah. Paham ya? Lah iku wa innahu kal qabid alal jamro tapi wa innalahu misla ajri khamsina napa minas sahabat. Orang yang ngelola zaman akhir ngelola agama untuk ganjaran pinten 50 sahabat. Wa dzalika liqillatil awan. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Itu tadi. Saiki wali murid iku ditarik sekolah umum 1 bulan 50 ku muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sak wulan? Piro, Mas? Hah? Piro? 20.000 jare akeh ya. 5.000. Subhanallah. Lah iya nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah, madrasah 5.000 jare larang. Subhanallah, muga-muga dadi kiai dan dadi ahli swarga wis. Wis iku satu-satune upahe wong saleh zaman akhir wis swarga wis. Bulat ning dunyane wis napa? Bulat. Mun kula terusno. Qad ya'lamu teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni ilmu sabbitina sing ngendon-ngendoni mingkum saing sira kabeh. Wal qailina sing komentar kabeh ikhwanihi maring bala-balan wong akeh halum ilaina.
halumma marina sira kabeh ta'ala tegese marina sira kabeh ilaina maring kita. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nak ana wong ape jihad belani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi lha apa ngewangi Muhammad? Gunane apa? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. Wala tunalan ora nekani sapa ngake albasa ing perang kita lat sing perang illa qalilan kecuali sithik riyaan tegese krana riya wa sumatan lan krana sum'ah. Krana pamer. Asyihatan alaikum utawi wong-wong khale dadi banget medhite alaikum ngatasi sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Manane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk membela Islam. Berarti dekne medhit tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Cara Islam jenenge medhit disebut asyihatan alaikum. Asyihau jama'i syakhis manane medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyihau jamu sahihin jami lafat sahih. Bahwa tilafat asyihau halun dadi hal min dhamiri ya'tuna sanging dhamiri lafat ya'tuna. Fa idza ja'a mongko nalikane teka apa al khaufu apa rasa wedi ra'aita mongko ningali sira hum ing wong akeh ningali yang duruna. Khale mbok ningali sapa ngakeh ile kamaring sira. Nak dikon perang malah pelolak Muhammad. Delok kowe pelolak. Taduru kali mutar-muter apa ayunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah pelolak delok Kanjeng Nabi. Kaladi kaya dene wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasi wong menal mauti mergo takut kematian. Dadi nek kon perang pelolak kaya-kaya mesti kaya-kaya mesti napa? Mati. Iki kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku pelolak mergo kaya-kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya mati. Kalladzi kaya dene wong ekana dzoril ladzi utawa kadauronil ladzi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladzi kaya mubang-mubange wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasé ladzi minal mauti sangka takut kematian sakarati tegese rasa sakaratul mauti rasa sekarate mati. Fa idza daba mongko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut wa khizat lan den dapatkan apa al ghanaim pira-pira ghanimah. Salaku mongko bakal nglarakno sapa ngakeh kum ing sira kabeh. Adzau tegese nglarakno sapa ngakeh kum ing sira kabeh. Audorobu ta mukul sapa ngakeh kum ing sira kabeh. Oleh nglarakno kowe bi alsinatin lan perkara lisan hidadin kang cerdas utawa hidadin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Dadi nek dijak perang wedi mati, tapi kok nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak trimo, alasane padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok malas kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nek kancane wis sukses sugih, lali uang padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Lha iku pecundang mental napa? Dadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem, bareng tok ghanimah njuk bagian jare padha-padha Islam. Niku disebut napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al ghana niku salakukum bi alsinatin hidadin asihatan napa? Alal khair. Asihatan krana iman alal khair ing atase ghanimah. Ail ghanimah titik se ghanimah. Manane yatlubuna tegese padha golek sapa ngakeh ha ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku. Nah entuk ghanimah menika lu alam nakum ma'akum kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka komentar tak kandhani ra usah perang, mulane ke mati. Tak kandhani ra ngandel, bareng momen menang. Mungkin podo-podo Islam cah bagi dadi dipek menange dhewe. Niku munafik, kelakuan ngono niku munafik. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ora munafik, mergo ora mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe nak ra gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Eling-eling kok edan kowe. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku lam yu'minu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan ing dalam hakikat. Dados kula ngaos begini tok nggih tesih bodoh. Kula ngaos nasihat nginjang-injing nggih dados nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya ora usah.
To sing bingung ngaji, sing ora bingung ya ngaji, maksudnya ben pantes-pantes e. Jadi bingung ora nggo obat napa? Ngaji ora dienggo obat napa? Bingung. Nggih, niki ana cara umume wong ya tesih bodoh. Nah iki kula niku mari tanggalnya ra dikajon. Kula wingi ngantor ki tanggal 24 niki ki tanggal 24. Dalah cek wingi ngantor ki awal Ramadan iki awal napa? Mesti awal Syawal ya. Ulai kate mengkono-mengkono kabeh ulam yukminu iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan wa hakikate fa'ahbata. Mongko nglebur sapa Allah amalahu ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka fa'ahbata mongko nglebur sapa Allah amalahu ing amale wong akeh. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peleburan dalikal ihbatu tegese mengkono-mengkono peleburan ala wa ing atase Allah yasiron iku gampang biro dadi iklan kersane Allah ya sabuna nyangka sapa wong akeh al-ahzab ing pira-pira pasukan minal kufar dadi ora bakal mire sapa ahzab ila Makkah tamari Makkah mergo li khaufim krana wedine wong akeh minhum sanging kufar wa iyatul namun teko sapa al-ahzab pira-pira pasukan kafir karotan ing dalam tempo ukhra kang liya ya wadu mongko padha seneng sapa wong akeh ya tamannau tegese padha seneng sapa wong akeh munafik manlau annahum diparil sak temne para munafik ubaduna iku desa kabeh desa fil arab ing dalam pira-pira desa ubaduna iku beduwi kabeh fil arab ing dalam pira-pira desa ini kula terangno nggih kula suwun namun tersinggung ini masalah hukum agak sensitif tapi tetep kula terangno dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiyang Jogja kota, kemudian jadi wong putih sing desa ngene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul misalnya. Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, babut ta'arruf. Ta'arruf itu mendesokan diri, napa? Mendesokan diri. Gini kan anak keterangan, mon kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah kan. Mekah itu disebut Quran Ummul Qura. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para petarung. Baik petarung madhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya pusat pertarungan, pusat persaingan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta ya potensinya bisa jadi presiden misalnya tapi. Nah, ini rungokno tenan. Masalah ini hukumnya pengiran ini agak sensitif. Awas kena salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah itu tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah kok dinggoni wong kafir, dinggoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama orang yang sukses di Jakarta, misalnya Nyun Sewu punya majelis Rasulullah atau punya majelis Maulid yang top atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di Gunung Kidul. Karena sekarang Jakarta itu niklab besar, tempat maksiat besar, orang dangdutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar ya. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah lah, sudah tua ya ingin apa? Istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Madinah. Ngrungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih, ben ora dadi wong fasik.
Rasulullah itu kan jelas di Medina. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Medina apa menguasai Gunung Kidul? Enggak, jawab saja. Medina. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Medina. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Medina bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik mau, ayo manggon Gunung Kidul. Gak aman ning Medina. Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab. Mereka berkeinginan jadi orang Bedui, maknanya orang yang enggak ngambil peran tanggung jawab. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret atau 1 Maret tuh sing serangan umum. 1 Maret Jogja jadi objek serangan, malah kowe milih cuma ke Jogja, saiki pindah ning Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena enggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab hurmatit ta'arrub, bab haramnya mendesokan diri. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja, beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja, itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus do manggon Gunung Kidul. Terus Jakarta dikuasai orang hanya nyuwun sewu dengan tema seks, tema judi, tema macam-macam. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'aruf berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik celek wong munafik pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka yawaddu law annahum baduna fil a'rab, malah mereka berharap kepengen jadi wong liso sing mau ngorek-ngorek berita tapi ramelok berperan mau yas'aluna an ambaiku, mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Mana jogeman dadi wong soleh ngono iku. Dadi misale koyo lagi wong berebut ngalahno Ahok, urun yo ora mbela yo ora mau takok sing menang sapa. Nek kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengen dipimpin non-muslim, kowe wong Jakarta ya. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul mau takok piye kabare menang sapa. Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab mu yas'aluna an ambaikum. Do seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran tapi seneng takok kabar. Waktu gale ke deponaan terlantar gak ngambil peran mau takok piye kabare ponakanku iki isih urip ta ora. Bareng krungu sugih diparani, nek aku melarat Des, aku tak ndongakno kok adoh. Iku kelakuan apik ta elek. Mesti nek aku pejuang cek sugih cek melarat iki ponakanku tak rumat, tak kawal. Paham gitu. Jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hasyim ya ikut Masumi, Gus Wahid pernah jadi menteri, Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuhe iku gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kowe ya bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Iki eleke utekem dikelola wong fasik kemoh, dikelola kiai curiga sing mbok mau niku apa? Mbok senengane takok yasaluna an ambaikum, takok sing menang sapa ya? Bar sing menang kancane diparani, dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok, mondelok kok adoh. Mareni kelakuan ngono iku mareni. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? Yahsabunal ahzab lam yadhabu wa iyyatil ahzab nak musuh teko ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa? An ambaikum. Di kula suwun misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai rawani bertarung, kota itu semua anaknya bermaksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh, angkat handuk. Paham ya? Paham tenan to? Tapi nek wis asli kowe desa ngene iki, ya wis terusno wae. Ora usah manggon kota, gak kuat imanem. Ya ini jelas ya, napa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa? An ambaikum. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap jadi wong
desa. Kainuna tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalem desa. Mok yasaluna tokak takok sapa ngake an ambaikum saking cerita-cerita sira kabeh. Perang rawani tapi tokak takok. Ini jogeman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya, ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena nguralanang gitu. Lan kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai terus diceritani kowe jarene nggo ora iso ngaji mbok bodho ben iso ya tak tekani tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang kulo kabar piye kabare Mustofa cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tahu tak ulang, bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustofa ulang. Masih jenggoten ta ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malas di wis ora diulang mbok takoki kabare. Piye cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh Kang. Mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling enggak boleh orang bermental napa? Lawa annahum baduna fil a'rabi napa yasaluna an ambaikum. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota. Misalnya ada orang kiai top di kota manfaat tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri, terus dia ada ngelola masjidnya, nggak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri, berarti dia ridho kebaikan berhenti. Ya elek to Kang, wong donya iku Allah ngutus nabi, ngutus ulama iku ben ana kebaikan. Lah iki ana wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ra kiye Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso terusno. Mulane jeng ben aku kula prai kudu ana sing mulang, kudu ana sing terusno. Lah ra iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampeyan di iku lah, di idolno maksudnya di apa? Di eliminir po ini lho di kaya Indonesian Idol. Dadi ana napa? Kompetisine ana seleksine kok dikarantina kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh wis. Kon maca lam taro daman maca lam tardiman. Ana nglatihan ngaji tak kok lam tardiman maknane apa Gus goleki ning kamus nganti mati ya ora ono. Mosok ana kosakata kok lam tardiman. Jebule iku bab khair lam taro ora ningali sapa wedok daman ing getih. Dene macane langsung lam tardiman. Aduh. Repot. Mane ana wong mati gara-gara korban titik. Masyhur guyonane ulama-ulama dhisik. Ana wong ngaji rapati iso ngaji tapi mlete tanpa guru. Ngaca al-habbatus sauda dawaun min kulida. Habba iku wiji hitam, dadi biji hitam. Habba iku biji hitam. Iku obat. Ndekne kitabe mbok kliru, apa tulisane al-hayyatus sauda dawaun min kulida. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya golek ular hitam. Menawa kecekel kobra apa dicekel, cokot mati. Mulane ana cerita korban titik napa? Dadi mesti ini lafate al-habbah. Titiknya satu maknane biji. Biji hitam. Ndekne kitike loro napa? Ah iya, ulo. Akhirnya golek ulo digo obat, ya matek dene. Lah kuwatirku nak sing mulang ra aku iku dadi titike tambah. Iku bisa kredit napa? Bisa napa? Kredit. Ya eling-eling ya kula suwun sangat ya orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta. Jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau enggak harus kota desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif sing gak ditakdir bangkrut, ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersakno Allah iku pira-pira iso jalan barokah kuwe. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba ngelola dagangane. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah menghentikan apa sendiri. Iku sifate wong munafik, baduna fil a'rab yasaluna apa an ambaiku. Terus kecuali kula sok ben wis khatam di alasan takoki pangeran, kok leren hak ngaji meneh jamun khatam gitu. Lah saiki Jogja apa serana sapa? Nggih khalifah kula. Sapa ya tak sebut kabeh, Rohen Mustafa tak sebut kabeh. Engko ben diseleksi mungkar nakir dhewe. Ojo Jibril sing sinten? Dadi seru, eliminir gak cocok digodam. Sing salah langsung apa?
Tutuk. Eling-eling ya ampun geman kowe dimintal apa? Ya waddu lau annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an ambaikum. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil yang objektif. Jika kamu digunakan LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun berarti gak ada orang benar di situ. Kamu jadi orang yang jaga uang negara, misalnya di Departemen Keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota desa, sementing kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok-takok kabari. Itu kan pecundang tuh. Misalnya kamu kerja Departemen Ekonomi benar, kredibel. Bariku metu, bareng metu takok kabari, piye kabari departemen sing dhisik. Cek mlaku ta ora. Nah, itu pecundang, enggak boleh hanya takok-takok yasaluna napa anam baikum. Jadi kula suwun ya, kalau kamu bisa ngambil peran, ya ngambil peran, aja mok takok-takok kok adoh. Iki disebut napa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rabi yasaluna napa anam baikum. Law annahum wa satamne ngake baduna dadi beduwi kabeh fil a'rabi ing dalam pira-pira desa. Kainuna tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam desa. Lan kula suwun nggih ben misale kula mutusno pun tuwa mboten ngaji teng Jogja, kula nu jadi azam ngaji ning tengah-tengah, misale tuwa kadun. Tengah-tengah Jogja mek Rembang ndi? Ndi? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel ndi? Hah? Protes iki. Yo sunane sapa kan? Kudu pamit mbek wali setempat ora dengkon ngono. Ora gampang. Sang ketua setahun pisan bar no. Tahun pisan bar utawa misalnya sesok mati ngaji dadi persiapan no. Tapi yang jelas niku ampun leren kan. Kebaikan yang pernah kamu lakukan aja leren. Kalaupun saya leren ki aja leren. Mergo kula ora ngarah leren. Misalnya aku leren ngaji ning Jogja kan tetep ngaji ning Bojonegoro ning Pasuruan. Sing repot nak kowe nak leren anak tenan. Masalah. Nak kula kan leren kan paling sawangane, tapi hakikate kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan tidak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan tidak pernah prayung, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai tidak ngaji kan, saya di sana tetap ngaji. Jadi saya tidak pernah pray. Jadi bebas hisab. Nah, kulo aman. Kulo aman sekali. Meratau pray, no? Ya wadu mongko podo seneng sopo ngake. Ya taman no tegese angen-angen sopo ngake. Lau annahum diparil saat temen wong akeh baduna iku dadi wong desa kabeh fil a'rabi ing dalam pedalaman. Manane tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran tapi kelakuane yasaluna takok-takok sapa ngakeh an ambaikum sanging cerita-cerita sira kabeh. Manane ahbarikum berita-berita sira kabeh ma'al kufar setane wong kafir. Mana nih ngeten, Kanjeng Nabi teng Madinah perang ngambek wong kafir, jelas nggih, nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi terus manggon ning desa, terus takok, "Piye kabare Muhammad menang tak kalah?" Nak krungu kabar menang njaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah, syukur wis tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong ngono iku mangkel ta? Oh mangkelno. Lha iku munafik. Ana ceguman niru ngono iku ceguman. Walau kanu umpama ana sapa ngakeh fikum ing dalam sira kabeh. Hadil karota ing ikhlas tempo maka talu mengko ora perang sapa wong akeh ila qalilan kecuali perang sing sithik. Manane perang sing sithik umpama ya melok ya muk riyaan krana riya, pamer-pamer tok, wa khaufan lan krana wedi minat ta'yiri saking sing dicamah. Maksude melok perang tapi ora niat bela nabi, muk takut dicibir. Dadi ora di komitmen dene perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhire ibu-ibu perang, tapi perangnya muk riyaan wa khaufan minat ta'yir. Lakot kana teman-teman ana iku lakum kedhe sira kabeh fi Rasulillah ing dalem utusane Allah apa uswatun apa contoh bikasrisin iswatun. Laqad kana lakum fi Rasulillah iswatun hasanah. Uswatun hasanah bikasri hamzah lan kasri hamzah napa? Iswatun wa dhamma lan dumai. Nak kira kita no uswah. Laqad kana lakum fi Rasulillah napa? Uswatun hasanah. Bikasri hamzah iklan kasri hamzah wa dhamma lan dumai hamzah.
Contoh hasanatun kang apik, manane iktidaan krana manut bi lan nabi fil kita ing dalam masalah bababan perang wasabati lan tego ning perang tapi kabeh fi mawatinihi ing dalam panggonane sabat. Mesti nabi ku pas wayahe sabat tego ya tego, wayahe kital ya kital. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan. Kita iku mau anut ning gone Rasulullah. Mulane laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh perang sing apik ya perangi Nabi. Iku perang Nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mulane anut Nabi iktidaan bi fil qital wasabat fi mawatinihi. Wong iso anut Nabi tenan niku wong-wong sing mentale liman gedhe wong. Badalun liman dadi badal min lakum sangi lafat lakum. Wong iku iso nyontoni nabi dijadikan idola iku kanggo sapa liman kedhe wong. Kana kang ana sapa man yarju arep sapa man Allah ing Allah. Ya khaufu tegese wedi sapa man ing Allah. Wal yaumil akhir lan arep pembalasan ning dina akhir. Wong nganti iso anut nabi tenanan niku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga, ora ana neraka, nak mati dadi lemah, tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa? Akhir. Mulane wong iso saleh tenan nak percaya mbek hari akhir. Limangka nayarju wal yaumal akhir. Wa dzakarolan eling sapa man Allah ing Allah kasiran kelan akeh. Bihilafi man khali berbedani wong laisa kang ora ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono-mengkono roja ilahi wal yaumil akhir wala maru al mukminun subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati.